Loh, kok jebu dhewe-dhewe? Piye sih? Tak anggap warungku dhewe, tenang, Bu. Wah, kok kuwatir sampean tak kawin? Ya lek wani nglangkai aku kok mengko repo apa tak langkai kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Skondi, Le. Iki bocah sedino gak ono kabare. Malum, Bu. Arek jaman now. Aku iki lho, arek jaman now. Apa sih now? Mbah. Karo now. Wes. Wes. Mangan mbok lungguh. Nek njupuk lho cek enak. Gampang. Bos. Nek njupuk dhewe-dhewe, tak undakno regane wis ben kapok. Gak apa-apa, cuma ning utang. Nek gale utang, ponan gak apa-apa ta? Padha ae. Bu, pamit. Arep nang ndi neh, Le? Ya aku sesek bingung, Bu. Susan atau Yowis Ben? Yowis, apa wae pilihanmu? Sing penting atimu seneng. Yowis, kandungannya ya, Bu. Ya, hati-hati. Ya. Cak! Eh, ya, ya. Hati! Hati benar seneng ambil aku, bro. Ora. Nenek ambil aku, Bu. Apa meneh? Kak ketuko tambah.